Monggo niku diminum. Nggih, matur nuwun. Malah badhe nyuwun pamit. Lho, kok buru-buru, Pak? Lah menika tasih badhe nglajengaken lampah. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, sekali lho sesuk. Oh, nggih, Pak. Atas. Bu. Kayak siap-siap toh, Bu? Belum. Monggo Pak RT, monggo. Ngapunten nggih lahir batin, mbok menawi kathah kalepatanipun kula nyuwun ngapunten padani. Sami-sami Pak RT. Monggo pinarak rumit. Matur nuwun. Monggo sekecake. Bu, ada Pak RT lho, Bu. Pun mboten usah repot-repot Pak Deni, mangke kula nggih mboten dangu. Alah namung teh kok, Pak. Nggih matur nuwun. Monggo dimakan. Nggih. Oh nggih matur nuwun. Pak RT. Nggih Bu. Monggo diminum. Nggih matur nuwun. Monggo diminum. Matur nuwun Pak Deni. Angkat tangan, Pak. Matur Pak Deni juga ngapunten nggih kula badhe matur. Nggih. RT sekawan niku sedaya warganipun mangke badhe nyawutenaken acara sawalan. Sawalan. Nggih. Lah menika Pak Deni pun aturi rawuh mangke wonten rapat kepanitiaan sawalan menika Jam pinten Pak RT? badhe isa. Pak Dalisa ya. Nggih, wonten dalemipun Pak Marno. Insyaallah. Pak Marno. Nggih. Sanes Pak Karsono. Seneng sebelah ini Oh, kok. sebelahe. Nggih, Pak Marno nggih. Nggih. Nggih, kelingan. Nggih, Pak. Nggih, kados sampun cekap Pak Deni. Oh, nggih. Kalau nyuwun pamit riyin, mangga badhe nengajengaken lampah. Nggih, Pak RT. Nggih, Pak RT. Nggih, pun pareng riyin. Nggih. Matur nuwun. Kenapa toh, Bu? Ini loh Pak, kok nggak diminum semua? Yo paling-paling Pak RT terburu-buru toh, Bu. Masa semua terburu-buru Pak? Ya wis, siap-siap. Budal ning Pak Slamet. Selak ketekan tamu maneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, Pak Deni, kalian Bu Lilis pinara monggo mlebet. Nggih. Nggih. Pinara Pak. Nggih. Monggo pinara. Nduk. Saking griya mawon lho, Pak. Nggih. Oh. Niki lari kula. Nggih. Ini kira, mbok kuwi diganti wae. Oke Pak. Wah, Pak RT, nyuwun pangapunten nggih. Nyuwun pangapunten lari kula niku Pak RT niku. Ngapunten nggih. Nggih ngaten niku Pak. Wah, napa mangke badhe tidak pundi malih mangke. Rasaken lah. Oh. Iya. RT, moga Oh iya, matur nuwun. Iya, Matur nuwun. Pak, Bu, monggo, menuju. Nggih. Ayo, Bu. Iya. Monggo, Pak. Dipun nunjuk, Pak. Wah, iki. Monggo. Monggo, ya, Pak. Iya. Monggo.